Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah salat maghrib dan jamaah majelis ilmu yang dirahmati Allah SWT, tak lupa marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur kepada Allah SWT karena atas limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayah yang diberikan Allah kepada kita pada malam hari ini. Kita masih diperkenankan bertemu bersama-sama dalam rangka li'ila kalimatillah, dalam rangka kita senantiasa meninggikan kalimat Allah, bertolabul ilmi. Semoga niatan kita senantiasa mendapatkan balasan pahala kebaikan dari Allah SWT. Semoga dengan bertambahnya amal kebaikan itu memudahkan kita menggapai surganya Allah nanti di yaumul akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tentu marilah kita senantiasa haturkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita senantiasa istiqomah menjaga sunnah-sunnah Rasulullah, melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah di dalam kehidupan kita, kita dimudahkan untuk mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, untuk menambah keberkahan majelis kita, mari kita buka majelis kita dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya kita langsung kepada materi, yaitu kajian kitab kuning. Mungkin sedikit mereview atau mengulang kembali pada materi yang disampaikan minggu kemarin, yaitu diantaranya pentingnya kita sesama muslim itu mendoakan. Bahkan doa-doa kita itu kita tujukan kepada umatan Muhammad. Artinya supaya kita juga mendapatkan doa yang sama, sesama muslim tentunya. Semoga kita menjadi orang-orang yang beruntungan begitu. Begitu ya insyaallah kemarin. Ya, untuk selanjutnya mari kita dengarkan bersama ya kajian untuk pada malam hari ini. Kepada Ustadz Sugiarto, waktu dan tempat disilahkan. Tafadhol maskurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita taksih dipun paring Allah Subhanahu wa taala kathah nikmat hidayah sarta inayahipun ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya, sehingga ing dalu menika kita taksih dipun dadosaken kawula ingkang taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah taksih paring nikmat dumateng kita dados kawula ingkang tansah mituhu dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Terwujud utawi terbukti kita taksih purun kersa nglampahi punapa-punapa ingkang dados perintahipun Allah. Terwujud ugi ing dalu menika kita salat maghrib kanthi berjamaah. Pramila monggo kita ikraraken raos syukur kita ing dalu menika kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun selawat salam kita tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi benjang kita kaakeni dados umatipun lan angsal syafaatipun. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, taksih materi kala wingi nggih, sifat welas sifat du'a'uhu, mongko utawi dungane tiang-tiang ingkang nggadhahi karakter sifat welas asih
iku ghairu mardudin, ora bakal ditolak. Masya Allah. Dados tiyang utawi sinten kemawon ingkang gadhahi sifat welas asih dumateng manungsa, dumateng sedaya makhlukipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah menawi ndonga menika ghairu mardudin, tidak akan pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, nggih monggo kita tansah ndongaaken dumateng sederek-sederek kita, lingkungan kita, sedaya umat Islam khususipun, lan dumateng sederek-sederek kita ingkang sampun Islam tapi dereng kersa nglampahi menapa ingkang sejatosipun ingkang dipun gadhahi kewajiban menggahipun tiyang muslim. Pramila kita kedah ndongaaken niku penting ya. Keranten kados Allah menika gadhahi sifat Rahman ingkang kula wongsal wangsuli. Senajan kawula niku bedigasan nuwun sewu nggih. Nglampahi napa kemawon dosa ingkang paling ageng sanget menggahipun Allah, ning nyatanipun Gusti Allah taksih paring napa-napa ingkang dipun betahaken tiyang kala wau. Pramila sarujuk saestu bilih tiyang ingkang gadhahi welas asih lan tiyang kala beriman, Masya Allah, pantes nek donganipun boten ditolak. Keranten nisbat dumateng sifatipun sifatipun Gusti Allah. Ngoten lho. Lah niku kula remen niku fadu'auhu ghairu mardudin, dongane mboten pernah ditolak. Pramila niki tiang-tiang musuh-musuh Islam niku ajrih dumateng tiang ingkang welas asih ngoten niku ajrih. Keranten donganipun mboten ditolak. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun ingkang kita bahas ing dalu menika inggih menika saklajengipun mengke materi niki tematik nggih urut ngoten, dados urut. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, dipun ngendikaken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruwiya anin nabi annahu qala khoslatani, utawi rong tingkah utawi ana perkara loro, la syai'a afdalu minhuma, ora ana suwiji-wiji kang luwih utama minhuma saking rong tingkah kala wau. Napa sing penting niki? Nah, sing luwih utama menggahipun Gusti Allah niku napa? Al imanu, inggih menika iman billahi, kelawan Gusti Allah. Dados perilaku utawi tingkah kalih ingkang luwih utami timbang lintunipun niku iman. Iman dumateng ngarsa dalem Gusti Allah. Itu kenikmatan yang lebih utama daripada nikmat-nikmat yang lain. Keranten keimanan menika mendados standaripun tiyang ingkang muslim. Kathah tiyang muslim tertamtu dereng kantenan nek mukmin. Iman niku sifatipun, nek ingkang beriman namine mukmin. Nah niki pramila kita kedah gadhahi iman. Iman dumateng sinten? Billahi, kelawan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun wan naf'u, lan paring manfaat, iso ngowahi manfaat lil muslimina, maring wong kang muslim, tiyang ingkang Islam. Dados nek pun sampun Islam niku mboten kedah mukmin mawon. Biasanipun nek tiyang sampun beriman niku mesti muslim. Nek muslim dereng kantenan. Ning tuntunanipun ten mriki dipun jelasaken nek sampun iman dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, saklajengipun kedah saged kita meniku paring manfaat dumateng tiyang muslim, mboten tiyang mukmin, ning tiyang muslim. Atasipun napa? Lebih global, umum. Nah, dados bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, dados iman mriki kedah dipun tanemaken wonten manah. Akidah niku kedah dipun slametaken kalih iman.
Kok saged ngoten? Qala jumhuru ulama ahli tauhid, ngendika umumipun kumpulanipun para ulama ahli tauhid, alamatus salamatil akidah. Inggih menika ciri-ciri selametipun akidah menika wonten 3, salah satun wonten 3. Pertama inggih menika al awwalu utawi kang awal iku kuwatud dafi'iyah. Kuwatud dafi'iyah niku napa? Nggadahi kekuatan, kemampuan kangge nolak perkawis ingkang awon. Lah niki salah setunggalipun akidah ingkang jlentrehipun wonten iman. Piantun utawi tiyang niku nek sampun beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala kedah saged nylametaken akidahipun. Lah ciri-cirinipun akidah slamet niku kados pundi? Kuwatud dafi'iyah inggih menika kekuatan ingkang saged nolak dumateng perkawis ingkang awon. Nah, sombong niku awon napa mboten? Elek napa elek? Rumoso pinter niku elek napa awon? Pundi sing dipilih niki? Dados menungso menika mboten pareng rumangsa niku mboten pareng. Ning sing sae niku ngrumangsani. Oh iya aku ngrumangsani ilmuku titik, berarti kudu pados ilmu. Oh iya ibadah kula niki kirang kathah berarti ngrumangsani kados ngoten kita niku kedah ngatah-ngatahaken utawi nikataken ibadah. Kadang nuwun sewu, rumaos gumedhe, sombong, takabur menika kadang mboten ketingal. Mboten saged dipun tebak. Tiyang sanes niku mboten saged nebak. Sing saged nebak nggih pihak pribadinipun piyambak. Pramila iman niku kedah wonten manah khususipun jelasipun iman dumateng Allah. Nek sampun wonten kedah slamet akidahipun. Pertama nggih niku kedah saged nolak perbuatan ingkang awon. Kinten-kinten cedhil niku awon napa mboten? Awon mboten, Pak? Awon nggih, awon. Lah, hubungane napa wan naf'u paring manfaat. Lah, kita menika mboten pareng cethil. Babakan ilmu napa melih, ngoten. Kita menika cethil dumateng waktu padahal ngeten iki lenggah-lenggahan, dolanan HP, game-giman. Niku cethil. Cethil dumateng napa? Cethil dumateng waktu mboten dipun ginakaken ingkang sak sae-sae nipun. Mboten saged maringi manfaat dumateng tiyang sanes. Lho. Napa ngrencangi ngaji ngoten niku manfaat napa mboten? Manfaat. Niku sepele lho nggih. Bature rencange napa niku pados ilmu wonten masjid niku manfaat. Wan naf'u lil muslimina. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah ingkang kalih cirine nggih nuwun sewu. Nggih menika kuwatul hadiyah. Hadiah niku mboten hadiah niku mboten. Ning ada kekuatan wonten manah niki nempataken dumateng tempat ingkang leres. Nek kala pertama niku kita nolak perkawis ingkang awon, lajengipun kedah dipun tindak lanjuti kalih perbuatan ingkang pas, ingkang leres, ingkang bener. Contohnya, cethil gak oleh ditolak, mantun niku mesti kudune weweh, nyah nyoh ngoten lho. Napa Bu? Nyah nyoh. Ngoten niku. Mboten kok nolak tok mboten. Oh iya, kowe aja ngenyek ngene wong-wong, aja ngina, aja ngremehne lho, tapi jenengan mboten menindaklanjuti niku nggih dereng pas. Tingkat keimanan niku dereng pas ngoten niku. Ingkang salajengipun kuwatur rabithah ingkang angka 3 nggih. Asalisu utawi ingkang angka 3 inggih menika kuwatur rabithah inggih menika kekuatan kangge menyatukan umat bersatu. Mboten saling caci mencaci. Mboten saling ngino ABC bla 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 mboten. Sakniki terbukti mboten ten Indonesia niki. Nika ngeten kene mboten. Lah niku penting Pak Bu. Hanya untuk kepentingan sesaat harus merugikan saudara kita sesama muslim. Mboten pareng sakjane ngoten niku.
Dados ada kekuatan kangge menyatukan umat atosipun napa mboten saling memfitnah di antara kita semuanya. Saklajengipun bapak-bapak ibu-ibu niku angka 3 nggih, cirine wonten 3 nggih. Wonten 3. Niki kedah dipun mangertosi, kedah dipun pahami. Sampun ngantos, oh niku lho ngajine ngene-ngene, wah paling apik, sing kae paling elek, mboten pareng. Tidak boleh. Siapapun yang menyampaikan kebaikan, mari kita ambil kebaikan yang disampaikan. Nek kula tesih kemutan wonten pondok modern riyen, ungdur maqala wala tangdur man qala. Ungdur ningalono sapa sira ma apa ae qala kang diucapake kala wau. Dados kita itu melihat, mendengarkan apa yang disampaikan, bukan siapa yang menyampaikan. Niku penting saestu Pak Bu. Supados napa mboten kemerentek dumateng manah kita niku njaga manah kita kersane mboten serik iri dengki. Masalah temen iki mbahas babakan manah utawi jiwa. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah, al imanu billah niku kedah kita jagi ingkang saestu-estu. Nek sampun wonten wan naf'ulil muslimina, nggih menika sageta paring manfaat dumateng saudara kita sesama muslim khususnya. Kranten ten mriki niku ingkang nyampaikan Kanjeng Nabi mestine nggih lil muslimin. Ning hadis lintunipun nggih jelasaken khairun nasi anfa'uhum linnas. Lebih global lagi, seluruh manusia ketika kapan kita berada, ten pundi mawon kita itu bertempat, disitulah kita memberi manfaat kepada lingkungan tersebut. Sampun ngantos ketika kita itu ada di sebuah tempat sehingga tempat itu menjadi kacau balau. Pripun nggih? Malah dadi ribet, ruwet lan sak penunggalanipun niku mboten ciri khas tiyang muslim. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sareng-sareng sageta memberikan manfaat dumateng sesami muslim khususipun lan umumipun dumateng linnas inggih menika sedaya manungsa. Meleh-meleh nek dipun jelasaken meleh li ghairi akil sekal walau kana ghaira akil senajan ta ingkang boten gadhahi akal. Contone napa? Nggih kewan, hayawanan, nggih menika napa niku semua binatang. Itu perlu kita kasih manfaat dari kita. Kecuali illa bil bi'timari biqatlihi, kecuali hewan yang memang disuruh secara syar'i untuk membunuhnya. Niku contohnya apa? Tikus ini mboten nggih. Masa tikus nggih niku. Nah, contohnya nggih sawer lah, ula ngoten nggih, menawi salat itu memang disarankan untuk dibunuh. Itu pun ada caranipun. Nek tiyang ingkang gadhahi welas asih niku wonten caranipun. Digusah riyin nggih napa mboten. Nek mboten purun ngalih secara otomatis kita bunuh ngoten. Jadi binatang-binatang yang tidak disarankan, tidak dianjurkan secara syar'i untuk dibunuh, maka itulah yang seharusnya kita kasih sayang. Contohnya kan nuwun sewu nggih kucing, napa meneh? Ayam, lan sak pinunggalanipun. Dados kita kedah nggadahi welas asih. Kan pun pernah matur panjenengan nggih mun mireng ada seorang pelacur yang masuk surga gara-gara memberikan air kepada anjing. Mboten kok memberinya itu mboten. Ning napa? Ada rasa kasih sayang yang tumbuh dalam hati seorang perempuan itu. Napa mantun niku moro-moro terus ninggal mlebet swarga? Mboten. Ternyata dengan wasilah punya rasa kasih sayang kepada hewan yang namanya anjing itulah wanita itu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi wanita yang solehah dan meninggalnya husnul khotimah. Benar yang dikatakan pekan kemarin. Orang yang senantiasa mendoakan kebaikan kepada orang lain, maka suatu saat entah itu kapan waktunipun orang itu pasti akan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dados hidayah menika mboten moro-moro ujug-ujug dugi tanpa ada wasilah kebaikan sekecil apapun itu.
Mboten wonten hidayah moro-moro dugi niku mboten wonten. Kecuali orang itu pasti pernah melakukan sesuatu kebaikan, yang dimana kebaikan itu dia itu ikhlas, ridho, dan Allah pun juga ridho. Pramila kita menika tansah dipun saranaken, dipun tuntun supados kita menika senantiasa memberikan manfaat kepada orang lain. Sinten ngertos dari apa yang kita lakukan itulah Allah ridho, walaupun itu sepele Pak Bu. Contoh, manfaat ingkang dipun maksud di sini wonten ingkang secara al-maqol. Maqol niku ucapan. Ucapan niku napa? Ide-ide berlian. Ide-ide ingkang saya contoh nuwun sewu. Ada musyawarah di masjid. Tiyang kalau nggadahi ide ingkang bagus, dan ide-ide itu akhirnya menghasilkan sesuatu yang baik dan masjid itu menjadi lebih baik lagi. Itu nggih termasuk manfaat secara ucapan. Jadi secara ucapan itu kathah manfaat, bentuk manfaat kita memberikan manfaat kepada orang lain itu kathah Pak Bu. Kados temriki dipun jelasaken malih inggih menika bil mali. Inggih menika lantaran bondo donya. Kit weweh babakan gono gini utawi bondo. Monggo apa yang perlu nuwun sewu, senak kula niku biasanya sering buta permen. Ngeten niku buta permen, Pak. Mungkin nek wonten lewati TPA wonten kadang raketan gangsal tigono paring lari-alit. Itu cara untuk menumbuhkan. Lho sing cilik ra iso napa mulih sing ageng. Belajar dari walaupun itu permen setunggal, ning nek sing nampi niku lare alit, berharga napa mboten? Berharga. Dados kita ini kedah pinter menyikapi sesuatu ini, kedah pinter. Mungkin nek kagem panjenengan Mbah Agung nuwun sewu nek permen niku napa sepele, tapi bagi yang membutuhkan niku ageng sangat. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, kados nuwun sewu Syekhul Islam Ibnu Taimiyah pernah mengatakan, bisa jadi saya, kata Ibnu Taimiyah nggih, bisa jadi saya itu nanti masuk surga itu gara-gara saya mengajar huruf-huruf Al-Qur'an. Alif ba ta sa niku lho. Yang itu diajarkan kepada anak-anak. Kranten napa? Bisa jadi huruf alif ba ta sa ini bagi kita itu hal yang sudah berlalu lama niku pelajaran Kang, tapi bagi anak kecil itu sangat bermanfaat sangat. Modal utama kangge saged maos Al-Qur'an. Pramila bapak-bapak, wan naf'u lil muslimin. Berikanlah manfaat bagi orang muslim semampu panjenengan. Kalau kita kerja cerdas, kita melihat objeknya. Objeknya nopo, nek jenengan maringi permen kang lare alit, itu pahalanya besar. Menggahipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan paring sekul sego jotos niku lho nggih, dumateng pemulung niku, masyaallah, itu nilainya besar di hadapan Allah. Karena orang pemulung niku mbetahaken daharan. Tidak harus mahal. Itu namanya kerja cerdas utawi ngamal cerdas maksud kula ngoten. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah, niku bondo wabil badani saged arupi badan. Badan niku napa to? Misalipun kerja bakti, mbantu tiyang sanes, mungkin selokan tetangga kita macet utawi bumpet dan lain sebagainya, kita meloyalkan diri kita. Gampangane napa? Entengan ngoten Pak. Wonten to mriki sing abotan wonten. Nggih wonten sing entengan nggih wonten. Pramila inilah isinya dunia. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah, monggo apa yang bisa kita berikan kepada orang atau saudara kita yang bermanfaat, bisa ucapan, bisa harta benda, saged raga jiwa niku saged Pak. Kula tak cerita segedit, ten kampung niku wonten biasa tiyang niku biasa Pak. Ning nek wonten tiyang ninggal, mesti pertama kali niku mesti nggoteng ngantos pesarean. Pas ninggal, masya Allah, hampir seluruh desa itu takziah. Mboten pinter, mau sekolah mawon nggih SMP lho. Saestu. Inilah keajaiban rahasia Allah. Sinten ingkang senantiasa memberikan manfaat bagi orang lain, suatu saat nanti pasti Allah akan tunjukkan kebaikan orang tersebut. Kadang niku nuwun sewu tiyang pinter kadang awal nggih. Sarwa hitung
hitung-hitungan. Temriki niku mboten dibetahaken sifat-sifatipun Allah, sifat-sifatipun Rasulullah. Itu yang seharusnya kita amalkan dalam kehidupan kita. Kepandaian dan itu mendukung sebagai sarana untuk mengimbangi amal ibadah kita. Seharusnya kan ngoten. Jangan malah dikesampingkan sifat-sifatnya Rasulullah, asma-asma Gusti Allah. Jangan sampai dilupakan itu. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, afdhalul ilmi al amal. Utawi luweh utamane ilmu inggih menika al amalu, inggih menika praktek amaliyah yang nyata. Al amalu niku perbuatan yang nyata, tidak abu-abu nggih. Abu-abu niku campur ya. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah salah satu di antara sifat-sifat seorang muslim yang harus dimiliki oleh saudara kita atau kita sendiri harus memilikinya. Salajengipun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asbaha la yanwiya adzulma. Man utawi sapa wonge iku asbaha isu-isuan. Isu-isuan itu dari pagi. Bangun tidur pergi ke masjid, pulang dari masjid misalnya layan wiya orang duwe niat adzulma dolimi menungso utawi makhlukipun Allah. Jadi mulai dari pagi itu tidak ada niatan sama sekali untuk berbuat dolim kepada orang lain atau kepada makhluk lain. Ala ahadin ing ngatasé wong suwiji-wiji. Ghufira lahu. Ghufira mongko den ngapura, diampunilah lahu bagi orang tersebut ma terhadap dosa-dosanya jana yang telah dilakukan. Ini sebuah pengetahuan yang harus kita kaji dan harus kita gali dengan sedetail-detailnya. Ketika mulai dari pagi hari kita itu sudah tidak ada niatan untuk berbuat zalim, bahkan mendolimi orang lain, maka layaklah ghufira lahu majana. Kalau di dalam hadis lain, kalau di dalam hadis puasa niku matakot dama min dambi. Jana itu hari kemarin. Jadi ketika pagi ini kita itu berniat untuk tidak melakukan sifat dolim, pekerjaan dolim, entah itu apapun bentuknya, maka hari kemarin dosa yang kita lakukan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini memotivasi dumateng kita sedaya senantiasa mulai tiap hari niku sampun ngantos berbuat dolim. Mriki mboten wonten sing dolim nggih. Mboten wonten. Tapi monggo dolim niku maksudnya napa? Menganiaya. Menganiaya niku menyakiti, membuat seseorang tidak suka dengan apa yang kita lakukan, apa yang kita ucapkan. Ada definisi lain, menempatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Contoh, putra wayahipun nyuwun SPP gak duwe nek tumbas rokok kok gadah. Katakan dalem mboten. Nah, itu jangan. Sampun ngantos niku. Sampun jenengan ngoten niku nggih harus imbang. Ketika kebutuhannya lain juga harus terpenuhi. Niku contoh lho, niku sewu lho nggih. Niku namun contoh. Kita harus berbuat adil. Jangan sampai kita mendolimi apalagi kepada pasangan kita, anak-anak kita, lingkungan kita. Apalagi pada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kadang wonten kucing liwat di tewendang gitu mboten. Masya Allah. Padahal mereka itu mencari rezekinya Allah di napa niku di buminya Allah. Terkadang kita niku nggih nesune wajar nggih. Padahal nuwun sewu kewan ingkang namine kucing niku sakjanene mboten purun nyolong jan. Nek mboten wonten kesempatan. Gitu. Kadang niku saking cethele menungso niku kadang dieling kali kucing ngoten niku kadang. Nggih ngoten niku lah bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah. Tetes kita sampun ngantos punya karakter zulm. Zulm itu menganiaya. Baik itu menganiaya diri kita sendiri sekalipun, sampun ngantos. Terkadang kita niku mboten sadar kita niku dolim niku kadang mboten sadar. Dolim dumateng waktu yang sudah diberikan Allah kepada kita. Yang sering itu kita tuh dolim kepada waktu kita. Pemborosan yang kita lakukan.
Pemborosan apa? Pemborosan waktu. Contoh nggih nuwun sewu. Ketika ada kesempatan kita sehat, kesempatan longgar, kesempatan semuanya ada kesempatan, waktu dan lain sebagainya. Ketika kita dituntut dan dihadapkan oleh Allah, Allah memberikan sesuatu yang itu yang harus kita lakukan. Artinya ketika Allah menurunkan sesuatu dan sesuatu itu butuh bantuan dari kita, terkadang kita itu tidak bergerak hati kita. Manah kita ini mboten wonten gregete blas. Padahal itu sesungguhnya Allah memberikan sesuatu yang luar biasa kepada kita, agar kita mboten dolim. Jadi kita sedaya ini kedang rumangsani bila sedaya niku kagunganipun Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun waman asbaha yanwi nusratal madlumi. Nah niki sak wangsulipun sinten kemawon mulai pagi hari punya niat nusratal madlumi, nulung tiyang ingkang dipun dolimi. Nek kalau wau mboten niat berbuat dolim, tapi niki nulung dumateng tiyang ingkang didolimi, orang yang terdolimi, hajatil muslim wa qada hajatil muslimin, inggih menika nulung dumateng hajatipun tiyang muslim ugi, kanat lahu, kanat mongko ana lahu kagungane tiyang kala wau, tiyang kang gak ada niat kala wau nggih, ka ajri hajatin, kaya dene oleh pahalane tiyang haji mabruratin, haji ingkang mabrur. Sing mboten tak gadah yatra niku kan dereng saged haji. Nulung mawon. Loh, Gusti Allah niku adil lho, Pak. Tidak memaksa kepada hambanya. Nek kita sedaya niku dereng saged haji krana biaya misalipun nggih, ya mari kita punya niatan untuk menolong orang-orang yang didolimi dan memenuhi apa yang menjadi hajatnya saudara kita muslim. Wa qadai hajatil muslim, dan memenuhi nuhoni hajatipun saudara kita yang muslim. Nek tanggine mboten saged nyaur BRI pripun? Jenengan tulung. Napa ngoten? Paling enggak mboten bantulah separuh-separuh. Nek jenengan kagungan, gek nggih turah, ngene mboten? Nah, paling mboten malah mboten sah sampun ngantos malah dialek-alek kapokmu kapan. Nek anu diomongi kandhane aja utang. Nggih sedaya niku kan mboten ngertos kebetanipun sederek-sederek kita to nggih. Pramila nek wonten kejadian ngoten niku monggo kita dongaaken. Kita doakan syukur-syukur panjenengan kersa membantu wa qadai hajatil muslim kanat lahu ka ajri hajatin mabruratin. Kaya dene nun sewu. Seperti itu kita harus memahami, bukan berarti kita melakukan haji mboten, tapi pahalanya seperti pahalanya orang yang haji mabrur. Kados nuwun sewu, apabila kita membaca surat Al-Ikhlas 3 kali, maka pahalanya seperti halnya kita mengkhatamkan satu Al-Quran. Seperti, artinya bukan berarti kita membaca 30 juz, mboten. Ning pahalanipun seperti orang yang mengkhatamkan Al-Quran, sama yang ada temriki. Orang yang mempunyai niatan untuk menolong saudaranya yang didolimi dan memenuhi hajatnya saudaranya, maka dia itu akan mendapatkan pahala seperti pahalanya orang yang haji mabrur. Lho niki sing ngendika sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki dereng rampung nggih. Wa qala alaihi salam ahabul ibadi ilallahi taala anfa'un nasi linnas. Lah niki utawi ingkang luwih dicintani kawulanipun ilallahi maring Allah, anfa'un nasi inggih menika tiang-tiang ingkang paling manfaati dumateng manungsa, linnasi dumateng manungsa ingkang lintunipun. Artosipun leres. Orang yang paling hamba yang paling dicintai oleh Allah inggih menika tiang-tiang ingkang memberikan manfaat kepada sesama manusia. Wa afdalul a'mal idkhalus surur, inggih menika sak sae-saenipun amal
Idkhalus sururi nggih menika memberikan kebahagiaan. Manjingaken idkhal niku. Idkhal niku nglebokake kebahagiaan. Atosipun napa? Memberikan kebahagiaan kepada saudaranya. Jenengan sugih mblegedu ning tanggane blas gak pernah diwehi. Ngoten niku kinten-kinten asal donga saya mboten duka ngoten niku. Padahal nuwun sewu, terkadang orang-orang biasa saja, tapi orang itu berilmu, terkadang memberikan sesuatu. Misalnya nuwun sewu nggih, kadang niku nggih telo ngoten niku lho Pak. Padahal sing beri niku tiyang berilmu, tiyang biasa. Raose enak nggih mboten. Enak. Terkadang niku ngoten, kranten apa? Ikhlas dari yang pemberinya itu. Makanya pramila bapak-bapak ibu-ibu, ahabbul ibadi ilallahi anfa'un nasi linnas wa afdalul amal idkhalus surur. Sebaik-baik amal, pekerjaan, perilaku inggih menika ketika orang itu memberikan kebahagiaan kepada saudaranya. Kebahagiaan itu berupa napa? Nggih duka. Mboten ngertos. Terkadang kalau paringi contoh mawon, suatu ketika tetangga kita itu membutuhkan sesuatu yang mungkin bagi tetangga kita itu berarti bagi kita itu sepele. Itu kalau kita berikan, masya Allah. Paribasan sego wadang, ngertos sego wadang ya? Sego wadang tanggine dereng maem mulai enjing. Niku nek dipun paringaken, masya Allah. Raosé pripun? Maknyes. Kadang saged ngurangi diabetes ngoten. Lho niku menggahipun tiyang ingkang gadhah yatra kathah hal-hal sepele tapi bagi orang yang membutuhkan, masya Allah. Makanya kebahagiaan seseorang niku standaripun benten Pak Bu. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita menjadi orang yang cerdas, bisa melihat situasi dan kondisi di lingkungan kita. Terkadang kita itu belum tentu kita itu kenyang. Terkadang ada juga dari orang-orang yang kehidupannya itu tidak terlalu banyak harta benda, tidak terlalu banyak apa yang dia miliki, tapi terkadang orang ini senantiasa suka memberi kebahagiaan kepada orang lain. Itu banyak, kathah Pak, kathah saestu. Nggih sekali waktu menggratiskan napa niku? Mandeg ten Pekan Jingglong niku wonten mie sak gerobak niku gratis. Pinten to niku paling mboten 300 Pak, gangsal atus. Wis saged mawon niku. Dicobilah sekali waktu urunan tapi nggih. Urunan wul-wulan. Cocok niku. Itu kalau kita mau biasakan subhanallah. Sepele tapi berarti. Tidak semua orang bisa. Orang yang banyak harta belum tentu bisa. Yang bisa sinten? Yang punya keinginan dan paham keilmuan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang salajengipun ala qalbil mukmin. Leres. Yatrudu anhu ju'an aw yaksifu anhu karban. Inggih menika tiyang ingkang saged memberikan solusi untuk menghilangkan kesusahan orang lain. Lah niki lho. Paling mboten nggih ngkei solusi lah nggih. Sampun ngantos malah dielek-elek wis mumet ditambahi mumet. Sampun ngantos ngoten. Dados kita harus bisa membukakan suatu solusi kepada saudara kita yang saudara kita itu mempunyai kesusahan atau kerupekan lah bahasa Jawa ning ngoten. Pramila kita kedah cerdas. Cerdas niku maksudnya nggih ngeten iki. Cerdas mampu memberikan sesuatu yang lebih baik. Nek berbuat baik kathah Pak, sing saged niku kathah. Tapi yang berbuat yang lebih baik itu yang jarang. Contoh nggih ngeten iki nggih sekedhik-kedhik apal Quran lah ngoten nggih. Dados di dalam Al-Qur'an niku dipun jelasaken dari sekian banyak lafaz-lafaz dari Al-Qur'an itu, kalam Allah Al-Qur'an itu pasti lafaz-lafaznya mengandung ngeten. Wallahu yuhibbul muhsinin. Itu mufradnya kan hasanun. Itu baik. Tapi yang dikehendaki Allah muhsinin itu pasti yang lebih baik. Dari sekian dari awal sampai akhir dari Al-Qur'an itu yang paling dicintai Allah ada sesuatu yang lebih. Saestu niku Pak. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Yang lebih baik. Ahsanu amala di dalam surat Al-Mulk ada. Amal apa yang dicintai Allah? Amal yang baik.
amal yang lebih baik. Nek baik kathah, Pak. Yang berbuat baik itu kathah, tapi Allah lebih mencintai kepada tiang-tiang ingkang berbuat lebih baik dari kalimat baik tersebut. Pramila ten mriki dipun jelasaken mampu memberikan solusi kepada orang lain dalam hal sesuatu yang orang itu terjadi kerupakan atau tidak bahagia. Salajengipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, sawangsulipun wa khoslatani la syai'a akhbasu. Wonten dua perkara yang kebalikannya tadi, yaitu yang paling jember. Jember niku mboten kota nggih. Nek basa kitab jember niku elek. Luwih jember. Artosipun anjasu lebih najis, kotor. Reget. Lah niku napa? Asyirku billah. Inggih menika napa? Nyekutokake Gusti Allah. Syirik dumateng Gusti Allah. Menduakan. Nek jenengan dibanding-bandingne kersa mboten? Kados nyanyian sakniki niku lho. Nggih. Kaya ngene. Nah, ngoten niku lho. Ternyata dibanding-bandingan tuh enggak enak, Pak. Napa mulai sing gadhe garwa. Wong kowe iki sik anu kae misale ngoten. Tidak cukup, apalagi Gusti Allah. Gusti Allah paling benci, paling marah, saking marahnya Gusti Allah nek dibanding-bandingin napa? Dosanya tidak akan pernah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Cobi to. Bahaya napa mboten iki? Bahaya. Nih sak kirang setunggal meneh nggih nuwun sewu, wadurru bil muslimina inggih menika menumbuhkan atau menimbulkan prahara, kemadorotan kepada siapa? Al muslimin inggih menika tiyang muslim ingkang kawula sampaikan kala wau kuwatur rabithah, ada kekuatan untuk menyatukan umat, bukan untuk memecah umat. Lah niki sing penting dalam kehidupan kita. Sampun ngantos nuwun sewu, kae lho gak jenggoten. Wes rasa dirungokne misale. Kae lho sing jenggoten dirungokne. Mboten sah. Apa yang disampaikan baik kita ambil dan kita kerjakan dan kita amalkan. Kalau tidak baik ya sudah diam. Falyakul khairan auliyas mut. Lebih baik diam. Kalau tidak bisa berkata-kata baik. Islam itu indah, Pak. Saestu rahmatal lil alamin. Karena ada bla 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 inilah yang menjadikan kita itu terpecah belah. Dibahasnya nanti terakhir tuh ada efek daripada terpecahnya kita. Wonten, ini hubungan apa kalih ati, ngoten lho. Kalih ati manah. Pramila perilaku itu harus kita benahi. Saestu berusaha. Kula nggih ngoten berusaha. Sebagai nuwun sewu pengajar Al-Quran, menghafal Al-Quran, kami berusaha semaksimal mungkin untuk bisa menjauhi sesuatu yang itu bisa dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Berusaha, karena dengan usaha inilah yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun pekerjaan kita yang dinilai bukan hasil dari pekerjaan itu. Apa yang dinilai oleh Allah? Usahanya. Al-ajru biqadri ta'ab. Rumusipun pahala niku diukur kalih seberapa besar usahanya dan kepayahannya. Jenengan ibadah payah kados napa? Sampai meletek-meletek mboten. Nek Kanjeng Nabi kan sampai meletek-meletek to nggih. Usahane Kanjeng Nabi kados niku. Nek kita tasih halus-halus semua. Piyayi. Lagi niku. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus pekerjaan itu tidak dilihat oleh Allah, tapi usaha kita untuk menghasilkan sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah yang akan dinilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makaten bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah, sampun isya karena waktu kita terbatas. Pramila nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih wonten kitalipun atur kawula, klentunipun atur kawula dumateng ngarsa sami kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Billahi taufik wal hidayah waridha wan nayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu
Demikian tadi penyampaian dari Ustadz Sugiarto terkait beberapa hal yang harus kita lakukan sebagai seorang muslim. Mungkin garis besarnya menjadi seorang muslim itu yang pertama adalah senantiasa sebaik-baiknya ilmu itu adalah al-amal, dilaksanakan. Orang mung ento ilmu tapi gak diamalkan. Karena ilmu itu ibarat air, ketika air itu tidak mengalir, maka air itu kemungkinan akan tumbuh jentik-jentik, menjadi nyamuk, menjadi kotor dan penyakit. Tapi ketika air itu mengalir, maka air itu sepanjang dia mengalir, aliran itu akan bermanfaat. Mungkin untuk tumbuh-tumbuhan yang di pinggir sungai, atau mungkin hewan yang menghampiri sungai itu untuk minum dan sebagainya. Artinya ketika kita memiliki ilmu, maka ilmu itu harus kita manfaatkan, yaitu kita melaksanakan ilmu itu. Yang selanjutnya, jadilah seorang muslim itu berguna bagi muslim yang lainnya atau bagi masyarakat. Semoga dengan tambahan ilmu itu menjadikan kita menjadi orang-orang yang tawadhu, orang-orang yang senantiasa rendah diri, tidak sombong, artinya begitu. Kita akhiri pertemuan kita atau majelis kita dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.